Wilujeng pepanggihan malih kali kapten merde niki Mas Hakim. Loh. Mat-matan mawon. Langgam setia tuhu penjengan sing gawa nggih. Aku tak neruske langgam. Rada enting monggo. Pamintaku nimasita se. Ini tambah jos atau teruntut tansar runtungan ing sarino sawe ngine datan kenggan serambut lamun aduh caketing hati yen cedak tansah mulat sito asetu pindo mimilan mintuno ayo ayo nimas barengan tepi wajib situasi perayaan. Matur suwun kawanipun. Monggo dipun laras kanthi keca. Monggo kalajengaken langgam setia tuh kagem panjenengan sedaya sugeng nika netaken. Aku kan setia satu wepien nanti saiki kebasan kepapak obor sumunan. Monggo andika pangayomanku lair batinku wis nyata saja andiko semune kurang remo tondo yakti pasuk sene sang nimbang
Matur suun. Matur nuwun. Rodok menggap-gap itu Mas Okip.